uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking Pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus solihati lanudkhilannahum fis sholihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassayna lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirno utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat ndak hasanen kang duweni sifat apik. Bi ayyubirrohuma kelawan gambaran ento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani bi ayyubirro gambare arep yen to ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun maksa sapa walida kakak ing sira litus syirika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi lan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara lae sakang ora ana iku laka gede sira bi lan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul ma'lum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tutik mongko aja taat sira subhanallah mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik. Fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kemarin ingsun marjiukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum sira kabeh dimaklan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malah ingsun kum sira kabeh bihi lan mata malu waladina te wong akeh amaru kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina as-solihati ing boro ngamal saleh lalu tekhilan wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lalu tekhilan lagu nyektire bakal ngebono ingsun hubeng alladzina aman wa amilus sholihat alebono fi sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh manane al-anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali bi an nahsyurahum gambare arep yen to njire ingsun ing para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya mau sertane anbiya lan auliya. Pun iki kula terangaken terus ngendikane ulama wong lu kudu ngapii wong tuwa. Ngapii niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku keliru mau gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit, mulane do nglarat alhamdulillah niki musuhan. Manjen santri iku kadang wong tuwa ku parah tenan. Dari alasane sibuk ngiyai nganti ra birrul walidain. Keliru niku dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu bercat lumo, sebelum mobil keluar ono, karena ada peraturan khusus ibu rasa
Pamit. Terus ngeten nggih. Orang larani, lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapii iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nak ora ngekeki dhuwit iku cek kliru karo pangeran kudune napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu dhuwit, ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora oleh golek tok ora entuk repot itu susah hasil. Wong di sepeda motor nganti utang-utang kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen di sepeda motor kan kredit itu tegang to. Tegang, sak wulan golek dhuwit 200, 300 ku kredit sepeda motor. Mosok ku kredit swarga. 300.000 wong tua ra kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga ya kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritani ya tentang birrul walidain wali birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Manane menangi sak periode. Nggih menangi manane sak periode. Kanjeng Nabi ku cek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Dadi nek ben ibu swarga kudu ibu niku syaraté. Cerewet. Lha yo ngapa sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara pengurusi dhewe nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mulane kula niku termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi kok mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti yo. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-api angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kowe nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nate dia penyakit baros penyakit nopo kados panu putih terus hilang mau diadirham kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham terus saat ini dia sak duit koin 500-an gitu. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam, aku salamku sampai nodene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum jaluk sepura kanggo dene kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ono rombongan sowan mesti ditakoi. Hal fikum min qarnin, apa diantara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubarubihi. Ya kulo nak indaku majrun. Ya ono wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dhekne wong edan ya. Yo edan iki mergo. Lane kepen dadi wali dan sik sampeyan. Daftar edan sik urutan. Tapi majrun fillah ora edan perkara BPKB ini stres iki. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu napa innahu majrun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong komentari kowe napa. Nah, namanya asli rasa. Wes napa? Edan ora kudu edan seneng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar tuh banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ra ngono, misale ngeten nggih. Taman laita antam si faqihan munadhira fi ghairi ana in wa sununu fununu. Edan itu kowe kepengen alim tapi ra sinau, iku ya edan. Kepengen wali tapi ora tirakat. Kepengen alim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan wal jununu fununu, edan maceme
Oke. Ini formulirnya kata tinggal teman milih jenis jadi edan itu napa? Kata, buatan senteng dalan-dalan tok, buatan wonten Majnun Laila, wonten Majnun Fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, nih rumah lagi. Umar itu ketemu Wes Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk nih, aku sih ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jairi Was Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir, pun sebetulnya nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin ini wali jenis Haram di Edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya pasti bahasanya riwayat ya. Wong lu nak kepengen banget cara wong Jawa Edan ketemu iki. Manane kepengen banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ya mau terjadi Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiyang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Itu Haram bin Hayyan. Naam ya. Kaget Haram, kok jenengan ngertos nama kula, kok Anda tahu nama saya? Ngendikane wes ta'rifu ruhi ruhak, rohku kenal roh, jadi aku roh kuwe. Fa innal arwah junudun mujannada, fama ta'arufa minha ikhtalafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis dia kenal, nah orang sejenis dia buat kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusohifani. Uwais menolak diajak apa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan salaman itu sunnat, ijma'nya ulama salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak maunya itu bukan karena sambung yang tadi mau keluar terang nabi sore. Zillatan ditabe wa fitnatan dil matu. Engkau kowe kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujub sombong. Jadi kowe kadung ino nggon biluk nyucuk, sing mbok cucuk nak atine urung bersih dadi napa? Dadi napa? Sombong. Mulane dari Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Kono apa zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dino terawan kena penyakit apa? Ujub. Ya sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Nggak ada ulama melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah wasiatnya beliau itu lucu. Dia ini seneng dewian tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Kena kepengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, nak kepengen selamat, kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang lagi. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat, banyak asing, banyak macam-macam. Nah, kumpul wong repot. Wong kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kalau sing sowan apa? Njaluk donga sugih. Lalu lucu terkenal meyakini si A itu wali bareng sowan kok njuk juga njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu menurut saya gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikeki dhuwit? Wong nganti kepen gak ada dhuwit ora terus dhuwit malah dikeki ya beneran.
Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disuwani wong dikek dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung? Nah, betul sudah kok kiye terus atau kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi pek enak. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalem wis pek enak. Kok mangkel lho. Mergo tinggo sarana apa penggandaan apa. Wah. Cuma kan lewat modus akhirat. Nah, kalau di Mas Kanjeng kan modus ya modus wae. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Mas Al-Qarni itu legenda tenan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Dadi cara madzhab dekne. Pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwih ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luwih ana hisabe. Wis ngono, wani gitu. Ora ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran nih. Wali kan ono aktor anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktor, waya terus waya atfal. Atfal wali nopo kecil. Atfal jamaknya nopo tiflun. Kecil artinya suka cilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ana sing mikir. Suka cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Wis pokoke dhewe ora usah dipikir, wis ana sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar itu malah ra masuk. Wong caci lho kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Kok daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Caci lho ora duwe napa? Jawa tadi nafsu. Terus kowe wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama, wali cerdas iki wali ulama. Atfal oleh saya naik dewi tapi syaratnya mau orang oleh seneng nopo jadi macam-macam. Lawas Al-Qarni kelasnya menwali kutub patok ibu karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas, makanya tidak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu tidak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya, nanti ini calon mati kafir. Lagi apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Makanya dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdal dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, orang protes dia rapati Nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi, li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini rumah tenang ya. Awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama Isra wali ning dunya ora wali. Masyhur dene ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar seperti wali. Nah, ulama kan kudu ngalim, ruwet napa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rodok jajam nak tepak ono sing yakin ke wali. Nek ora tepak darane wong edan kan pilihane mau rodok. Nah ini rumah tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamus sobri li annahu la yasbiru an mungkarin ro'a.
Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fikih, hukumnya roh barang mungkar piye, siji ngingkari, falu ghayruhu biyadi, fa'ilam yastati, fabilisani, fa'ilam yastati, fabiqalbi, wadali kata fuliman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani, kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye terus kandhane kon sabar kok gak sabar goblok mulu wong maksiat kok di sabar. Paham kan? Paham kan lagi paham Rukin? Mun dhisik tau keliru mesti dene. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena tidak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitungnya eksak kan. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Ruangno kene awas nak salah neraka. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin mendingan, dia benar Ruhin kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sehari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyebut kita inara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga, enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Sing salah loh. Ruhin. Wong mulai beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut Ruhin. Sama cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibaratnya padahal kamu kadang niatnya apa? Nunggu kondisi ideal. Pantas pasete tamu disuguhi. Mereka nak dicontohkan itu mesti kita goblok ya. Misalnya niatan. Ono kecelakaan ning dalan, misalnya Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor tidur ning ratan. Bariku ono wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ke bareng buat dulu tak kelambinan sih. Nawa, roh kecelakaan kejat-kejat jadi tak kelambinan sih, toto sih nganggu kelambi. Atau nawang kelentir, Rukin toto sih, ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rukin katakan cekak nulung uang kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat, tersama wajib langsung mau ngenteni kelambinan sih, langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham ya maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare, pun Pak kalau warai, baru warai lagi gak notai, baru warai lagi koladus. Pokoknya harus saat itu juga. Mengenai kalau suwun kangkang sing ngaji kalau mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro wis syahadat nang Malioboro. Paham ya? Ketemu nang Sarkem bisa syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid atau itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga.
Paham ya? Soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Misalnya wonten tiyang biasa gojekan ngalor ngidul, biasa kumpul kebo terus kepengin tobat. Jam 2 teko ning Rugen, sak waline teko, Pak Rugen kula kepengin anak kula jenengan kawinno ngeten-ngeten. Rugen kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap, dereng ada duit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau enggak dikawinno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu juga. Lah soal dekne nentang, kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan kok kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, lho Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi saiki misalnya jam 0 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fakir saya ekstrim nggak eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa yang banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambi Rugen pas breakdown kecelakaan, harus nota kelambi C, kausan C, terus amit C, amit gitu. Saya mam kebakaran, mau soal etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten. Apa? Ini kamputen nggih ganggu. Kalau kebakaran itu serak mati kabeh sama mamu. Lha kudu ae ngelek iki omah kobong, terus kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kangkang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning malah yo guru yo saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi enggak apa-apa di masjid. Enggak apa-apa nanti mandi, pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih. Mun yakin dia pangeran sitok, nggih mun boten 3 malih nggih setunggal nggih. Mun nabine jenengan pun boten dewa niki nggih Muhammad nggih saking pun nggih pun wis Islam maksudnya. Ora kudu bahasa Arab, boten kudu apa? Bahasa Arab. Biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kulo kiai-kiai men. Lah niku kiai ini napa? Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, rasa arani murtad pokoknya nopo salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani nopo murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak not teh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelampiran, pas ana truk liwat, langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelampiran sih auto truk liwat. Wah, kotos. Mesti pengen ngalah ini saking goblok iki sak gede. Wong nak gede tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah, modal saiki wong iku pas ngopi terus mati, mbok kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tengene kitab Takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya?
Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi ya engko sing paten apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura ngene kula banyak kata tiyang alim dadi penak. Kula berkali-kali wonten tiyang ngoten nggih. Seminggu malih Gus kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takoke liya jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim cek akeh. Nek wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santune dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelar meneh, bengi kelar. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, merokok gitu. Serang ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung kawin. Ya saat itu juga soal ide saya kawin no. Sekseni ya sono liwat telur. Sisi loro ngene-ngene. Hari itu prosesi ya, prosesi gak masalah untuk dulu-dulu diomongi. Niki nekam kemarin jam sekian tengisor. Nopo rambutannya rogen dan sesilin tiang liwat berdua pemberiku terang jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian. Apa wajib faurian ini penting kalau aturakan aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ini agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kalau orang kecelakaan kejet-kejet kelabinan saya lagi buat tulung sebelum truk liwat potos mati. Padahal mau singkirno kemungkinannya selamat karena kejadian orang nanti mati misalnya gara-gara ketabrak truk menang mati. Sama andaikan tadi tidak ngopi dulu kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kula suwun nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan dulu bapak itu tapi jelas. Karena sebenarnya seorang alim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Ya apa harus langsung. Eleng-eleng ya. Cuma nggih kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah niku kula ora cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta. Ora tepat. Pokoke itu sampai darani napa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen saya ndak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Mas Al-Qarni ini ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwun kangkang sing ditedir sugih, santri kula mriki sing ditedir sugih. Kok yakin dunya wae pengiran. Ora usah pokoke wong langsung, kadang sing udon mbek sing mbok kei. Wis biasanya tetap kuasai kowe tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini niku ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting seneng kiai itu sing penting golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi memang sowan. Kan masuk kiai rasa seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai boleh ra itu. Perintah kiai karakter filosofi kiai ora dilakoni tapi semangatnya menapa? Sowan. Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia ra sowan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang ngelakoni perintah api kiai, ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 saja. Mane masyhur ana sahabat
Ya Rasulullah, saya ingin jihad dari jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fihi ma fajahid. Kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdhalul khalqi, itu saja bisa mewajibkan, menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walid. Kalau kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo tidak bisa, wong sing jihad nderekno Nabi wae saged gugur mergo orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema tadi saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tuwa, kadang wong tuwa wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku ya mate Nabi berbuat sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati terus kula nggih muntak kata. Nek kata apa? Nggih ngrumat Gus lumpuh macam-macam kula ngrumat muntak. Terus piye? Ya men duit kula nggih terus kata. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye terus maksudnya perasaan terus piye? Nggih ngoten. Padahal latih kula terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Ngrumat ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti ke kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamal ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlari nangis kok ngenteni diwarai mestinya nak kowe wong akhirat seneng ngapi wong tua kan apik durasine tambah panjang tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, itu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo kan parah. Karena ngentekno duit orang tua, kalau masuk ke sehat ngentekno duit, lalu kan rokok malung itu dengar-dengar kok pernah ngentekno duit. Kowe sumpuk sithik marung, sumpuk sithik macam-macam. Mau kurang ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik. Itu biasa ae. Safire jenazah niku pas kula lepas kula matur ngoten. Kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nak ngurmat ibuke di istilah entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kayak ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kaya rugen kalong piro gini. 50 kan? 50 misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestinya ki sing ngurmat cah cilik, cok umur lagi kalong 3 aku kalong. Tetapi kita istilahnya itu umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yaumin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya tak takok, umur swidak nglakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono ora tambah rusak lho itu. Nah istilah ulama dhisik ku wa umri itu umur ingsun niku naqisun niku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. Lah madzam bi te dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah saiki wong gak ada istilah itu umur itu tambah kon ndi swidak dikurangi 50 kok. Tapi kalau nanti bantah mbek santri. Tapi kan ora lucu, Bos. Misalnya kelahiran 2000 terus saiki umur 2005 tak tahu. Umur saiki tambah piro? Kurang 5 tahun.
Ya ono sing bantah yo ono. Ya sing bantah yo goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis sarani tambah lah tapi keyakinane menapa kurang. Pantas-pantasé melok-melok goblok wis muni tambah tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa? Riyen iki wonten periode nggih kados Sayyid riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guyu. Aku kok tangisi piye? Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok nopo dangdut ora maksiat. Dhisik ku wong penak. Dadi lara wis dijawab enteng. Saiki iya cok lara iso apa iso golek dhuwit, bojomu mak ngamus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayawan, gak iso golek demenan kapok. Wes kali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya serasa kelayaban, no. Di saya kok kayak gampang ya, jadi ulama, jadi wali, saya ini daftar uji angin, zaman itu kacau. Dieling-eling ya, wow sing kulo eling-eling fatwa oke. Pokoknya nak ono barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Kabeh kudu dilakoni fauron, eling-eling ya kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ono kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam, cobalah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau misalnya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat, kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Mohon kula terusaken. Wa minan nasilan iku setengah saking manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man amanna billah. Amanna iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé amanna billah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya billah. Monggo nalikane den larani sapa man billahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam bela agamane Allah. Ja'alam gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa utawa oleh mulasara manusa ning dikne ada tegese oleh nglarakno annas lagu maring man ka adabillahi digawe kaya setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine minggu saking man fayuti aku mongko taat sapa man hum ing annas sing dunahu akhire fayunafik mongko munafik fayunafiku mongko munafik atau fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Yen aki iki sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku tapi ono iki sing fanatik maca fayuti agum fayunafiko. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet iki dadi ono fa sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nek umume wong wis ra bulet ndak ndak sembulet itu boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibetheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong iki wis Islam gara-gara ditutuki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udhiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin rabbika saing pengiran sira fa ghanimu mongko entuk ghanimah sapa mukmin layaku lan naitine ngucap sapa wong iku mau udifatin buang mimi sange layaku lan apa nun rof ya apa nun rofa litawali nunat krana pompatamanen layaku lunna inna kunna ma'akum wal wawu lan den buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak
wawu layakulun anu dibuang asli kan layakulunan iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro. Inna satamne kita iku kunana kita makum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh na ing kita ngekei filhoni mati ing dalam ghanimah fa asyriku namung kok mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita mbagi sira kabeh nak ing kita filhoni mati ing dalam ghanimah qala ta'ala walisa wal inja nasrum mir rabbika awalisa ana ta ora ana sapa Allah iku fi alamat dat sing luweh mirsani ai bi alimin diksedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita gitu dadi layak kulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wawu napa ja'ala fitnatan nasi ngangge napa mufrad fa idza dia kan mufrad ja'ala gitu napa mufrad tapi pas layak kulunan itu napa kudi famil nun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i gini gue biasa mawon ya. Inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana ta'ala sapa Allah iku be alam iku dat sing luwih pirsa bi alimin dikese dat sing pirsa bima talan perkara fi suduril alamin ing dalam dadane pira-pira sak alam kabeh kulubim dikese atine sak alam kabeh minal iman sing iman ban nifaq lan nifaq dalam mesti Allah iku pirsa wala alam laitine temen pirsa sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina fi kulubim kan atine wong akeh wala alaman lan yektine pirsa sapa Allah taala al munafiqina ing pira-pira munafik Fawi jazi mengkomal sopo wa ta'ala al-fariqo ini ing kelompok loro. Walamu taif lam fil fi'laini dan fi'l loro kulamu kosam ini kulam kosam. Wa qala alladziina kafaru. Ini kalau terangkan dia menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen itu pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal, sinten? Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah itu sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita itu ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Dia Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau kalian malah mau kusuk-kusuk kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong nama kanu fasama napa? Fa nama tuwalu fasama napa? Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Masmu. Nabi Ibrahim itu nak teng Baitul Ma'mur, teng ngene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis yang ning langit itu jenenge apa? Baitul Ma'mur. Iku mau ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slender. Slender maknane gegere ditempelno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mane ngendikane sinten? Imam Nawawi dungo kesunatane madhep Ka'bah, tapi kira sadarani nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dungane Sayyid Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngaten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih beliau ya dungo posisi nggih mboten madhep napa kiblat. Dadi eling-eling nggih sunat iku ora usah bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung nggih setelah duduke terus sempurna buatan duduk santai duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten, kowe disiksa lagi ngono wae ora sabar.
Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi. Wa innar rajula wa ja'al hadise la yud'u lahul mi'syar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu shikkan. Wa ma yasuddu dzalika antini. Dhisik ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor. Tugel dadi loro. Iku ya tetep Nabi cerita sing terakhir. Dan sebagian mereka iman terus al-qadu lahu naron. Wong kafir iku gawe geni ning kubangan. Kaya sing go boto, ngobong lho kan batu kowe. Gamping. Kira tanah sing go ngobong batu napa? Itu kan kubangan kayune gede-gede. Malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa? Geni. Wes bariku terus wong sing mukmin dicemplungno, bar dicemplungno diguyu-guyu. Iku ya tetep iman, kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga. Mulane kadang wong alim jare itu ngamuk ya ono sanate, kowe wae sing ora roh. Lan kowe kadang diprotes Gus Pak wong alim jare itu ngamuk, kowe ora roh sanate ngamuk, aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga, wong iman demi iman kadang yo cukup. Kok kadang mau njaluk donga iku faktore kesu. Dan ini sing diceritakan Al-Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut wasama idatil burud wal yaumil ma'ud wa syahidi wa masyud qutila ashabil ukhdud annari idatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Jadi wis diobong disiapno dicemplungno wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wis ngono dikepoki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejat-kejat itu dikepoki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intinya ngene lho, iman dhisik iku anane untuk siksa, sing digraji, diobong iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang nek kecangkeman sanggup kurang tambah elek meneh. Tambah afasul fawaqis jorok banget. Zaman dhisik dakwah didukui dan dipateni saiki dakwah disangoni niku cek muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, nak goblok aja nemen-nemen, nak ati elek aja nemen. Ngono tok jare nggo wali wal Islam, sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah riyen gara-gara Islam nganti nglakoni napa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nanti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin niku di kailif juga dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin niku sampe dikai hak ndelok wong kafir kecet-kecet ning neraka. Dadi melane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kecet-kecet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal aroiki yang turun. Piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tubir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Wah hasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kecet. Yo guyu kan mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tak besam. Mane kowe kudu dendam nek tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mbun rokok kono swarga. Dendam kudu sukses, dendam kudu apa? Ana ning dunya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misale rugen numpak Ferrari wis tanggane sing nyek ning rokok keren nang. Jebule walian. Ana kira dinyak melarat, dendam terus nganti ke swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham ya? Dinyak di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayo. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wae. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhaku. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syuhud. Wis nyekso cek ndelok pas kejat-kejat diguyu-guyu. Iku sampeyan wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyeksoni.
Eling-eling napa? Alal aro iki napa? Yang mun kula terus nggih. Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir lil ladziina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anut sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun wal nahwil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene kemudian sing salah malah siap nanggung kok nek kuna mlete ku ya akeh lan wong Islam kudu mlete sing sumput ta mlete tok ora sumput wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan bi ma'na khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya hum min syai wa ma hum lan ora ana te wong kafir iki hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoya hum sing pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamune kufar iku laka dibunang tine goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal mahmil khotoyakum. Wala yahmiluna tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarohum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma'asqalihim sertane bebane sing digawa kufar dikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita ngaten di kula warai niki kula niat taqarrub ila Allah sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu di kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, kurang baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah, acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Dong sebenarnya ning akhirat. Iku sing dijaluri tulung yo sing ono. Barang ono yo iso nulung ngono to. Dong sebenarnya ning akhirat sing iso nulung barang sing ono. Nek sing ora ono iso nulung wong ora ono. Yo ngono to bulan baleni. Dong sing iso nulung kowe yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud bukan yang tidak wujud. Sesuai nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek kamu ora ono. Mikir sesuai. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah itu zat sing wajib wujud. Allah itu zat sing wajib. Saiki sampeyan tak bedheki sebenarnya akhirat itu kowe golek misale biro demokrasi, ketemu gak kabeh demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sampeyan ono napa? Sing ono iku apa? Mulane sing wajib bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota, kowe bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran. Kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe jo atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Kene akhirat mbok goleki ora ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah karena Allah wal amir wan nahi. Allah lan berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Lah saiki wong itu dilupakan itu bela fakir miskin jare atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Nek kok Islam nyebut Allah jare gak nopo? Keren. Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka, kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah atau liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi saya diabaikan sama Allah. Mau ora wajib wujud deh. Jadi saya hilang no gampang.
wong trimo dosa. Tapi itu juga amale sampeyan, yo iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu amalane hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Jadi kita warai mulane karena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ora wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira sadarani wong nak tau nyolong ora bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nang ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jadi nek Allah bahasano Ruhin kawulaku jupuk duitku. Duitku sing digawe Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik menang. Tapi aja kulo kena ilmu iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane buat dapat penjara, buat digundul keritingnya pokoknya dihukum. Ruhin jupuk duit nah Allah baca nabi Ruhin kawulaku jupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku mulai rapopo jadi pengiran. Ya wis rapopo. Mustafa iso nuntut Gusti piye? Duitku jadi cuma urusan jadi rapopo. Kafir ke mus. Manusa jadi duit-duit. Duit aku pengiran. Kowe kecangkeman. Jiwa kan kafir mesti langsung diamu kan. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjen ibu, bagi ikhlas ra ikhlas ke duitku jadi pengiran. Jadi pengiran nak nyepuro dosa itu gampang banget perkara ini hak adami pun bisa dibahas ini. Ya kalau balik ini malik. Jadi mulanya Nabi Adam itu sampai umat yang nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam, Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ada itu, bos, mbak dulur semuanya, bebas nawa ayo, tiba dulur itu. Oke. Iku sobat sampai dengan akhirat tuh rasa iki lho. Iku sobat eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo Allah sing dijupuk itu ya nek Allah ora iso rido. Lah yo nek donya jek ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasane piye sebagai akhirat. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Dadi Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duit Mustafa. Mereka Allah tak sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi. Termasuk ngamal iso dilangi gak. Justru itu malah enak, ke swarga menamung fadhole Allah, menamung rahmate. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya guling-gilingan. Mulane masyhur ngono. Apa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana mudnibun, ana muftiun, ana asi. Antara himun, antara ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu pada jadab ngomong tentang multazam, ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah, saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi, afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu, nak sifatnya jenengan kalah ambek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah ambek sifatnya makhluk. Manane kan ora lucu, misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatan jebule menang maksiatan. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, iya kan ora lucu, misalnya sifatnya Allah kalah ambek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdalah wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufira dzunubahu wa inkarat istajabatil bahri. Dosane kabeh disepuro
Serajan itu jumlahnya sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nangis ke rojak tentang kawulan itu nenggone umat itu sepura kabeh gitu. Karena cara Allah ya enteng wae. Tapi masalahnya nek ditetir seneng dosa, larang nglafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sudah gremeng. Ana lagi pitu wis gendhi. Terus kula ni curiga yang sing wiridan. Wah, kesemuanya macam lelo ping 10.000 jebul suat. Satu semua suat sejarah bermono ya wis apa? 100. Jebul 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no. Parah. Jadi ini terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Lain nak iman ya iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah ya Allah digengken bela kaum nopo tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa Arab ini rumah makan ini ngaji sing Arab mungkin kertas. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Ya. Benturan itu ada apa enggak? Sama jauh. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini wono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujud dan hakikian itu namung Allah tok. Ada wujud dan nisbiyan, ada wujud dan i'tibariyan, ada wujud dan zihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antam lo badhe rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftira, saya kira ngomong lagi aku. Orang mesti ngono ya HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Saya ngomong wujudnya tak demokrasi ini. Wongnya kan? Demokrasi itu enggak ada kok bela-bela ini nganti mati terus kok sampai nyafati gue. Nah bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi negatimu tetap faktornya bela. Mergo iku sing lah kadang ngomong salah paham, mau orang wujud kok digoleki. Mulane nek salat itu ora kuwatir gak ditampa. Sing wujud itu kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujudan di Gusti ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis namanya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa sujud ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwarga. Nah sekarang orang itu mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensyafaati dia. Apa maksud dia? Jadi eleng-eleng ini semua wujud HP. Kalau begini namanya kumpul istima. Kalau gini iftira. Tapi istima sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk, pasti ada khalik. Nah, aku iso muni istimewa itu wujud. Bayangin di, gue ada HP, kita jajaran jenenge wujud. Lah ya wujudnya nanti. Ya apa jajaran jenenge? Lah ya wujudnya. Apa kumpul lu di? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada. Ini jenis i'tibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada.
Tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan. Iku iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhir ngono wae. Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku cekek aku ora turun. Malah ke protes kok saudarane ayu ku mertaku piye. Mereka cantik itu apa kan? Itibar, enggak ukurannya nisbi. Itu jangan gak kena orang Afrika diperkosa. Kuru itu yang buyurang, jadi rotir utul aku rapi. Kalau lu rapi lemah. Tapi kan ya aneh kan, kau orang Afrika misalnya juara atau kecantikan Afrika, kau jelok janggal orang, tidak jawab ya. Ini tadi. Pokoknya nanti diperkosa. Ya karena itu nisbi itu kak, sing wujud ya kritingnya itu sing kakon wujud itu wong Afrika. Ayu nih empo, ayu ora jelas. Nanti nak cari bojo melek tenang aja, itu nisbi ya. Cara kowe ayu berarti apa? Ya berarti wujud itu bojomu, ayu ora itu ora wujud. Namun misalnya sampean bantah kok ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya raro, pokoknya raro, pokoknya agar beda wilayah ya beda nopo konsensus. Afrika itu orang-orang Jawa mungkin itu cemah bawa pomong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan bewong Papua ngiring-ngiring, kalau kamu lihat orang putih aneh, orang kok putih kayak iwak saja, sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh, barang putih kok indah, kok aneh kan? Kesarnya dia putih itu sapi, itu sebetulnya repot, terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir, jadi ngeleng-ngeleng terus bensamean yakin nih, mengenai ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah, Allah ku dat sing wajibin wujud, dat sing wujude ku wajib. Artinya enggak kebayang layu aqtalu maknahu nak Allah itu enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah ini, kalau nanti didebat, dia tengah hati kulo setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi ini la yazalu syaiton, setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallah. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Memang kalau semua sana lo TV, ada seneng mangan, ada seneng turu. Kalau setan penyakit was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk cinta ini juga tangi turu ngopi. Kalau ngopi cinta ini juga mikir BPKB kan bingung deh. Juga atau mikir filsafat Allah mau. Nah itu malah nih uang bingung utang kadang jadi swarga nih. Perkara nih orang mikir Allah. Kalau nak mikir Allah malah kena pikiran setan. Faman khalaqallah sing gawe Allah itu. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno wilayate pangeran. Yen niku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang baru wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Faham maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus Allah iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujur alam wujud. Berarti ke darani barang enggak ada menjadi sebab. Lha ono kok jadi sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang
ada. Lah yang ini kita sebut Allah, disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu? Kamu istilahkan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi pertama Allah nerangno itu sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Amkuliku min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Maksud kul ayyu syai'in akbaru syahadah kulil lah. Paham enggak maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi mak ngene dengan tinggal. Terus setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nah barang adam ndak ada gak mungkin jadi sebab. Lane goblok melaran ning kene wae aku piturus terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon wis kan ana gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak gak tambenan terus apa wis bingung setan ape godho iki piye. Mungkin nak setan wedok kan isin ro ora tambenan. Akhirnya malah digodho. Mengenai Kanjeng Nabi yang figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingetikani dzaka soriful iman. Itu iman apik. Tapi kalau ulang jenengan ke carane ngoten nggih. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Nggak mungkin sesuatu yang nggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliku min ghairi syai'in amhumul khaliqu. Wali saluna yang bakal ditakoni sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat amal sing perkara kang ana sapa ngake daftaruna gawe-gawe sapa ngake. Yang diguna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala wong atas Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya, nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, di maki-maki. Terus tak ini umat ujbuli reso nyukuri, ditanya tapi ditanya taubat. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik, ada takoi. Ben suarga kan rokok ben, suarga. Tunjuk kita dari kiro, kita mulai, wesnya takoi. Kajian rokok ben, tapi apa takoi orang apa? Tauhid. Fil-filaini dan filur. Tapi nak kafir ditakoki soalan apa? Tauhidin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Iku nak manani sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno apa? Takok tapi napa? Ngece pokoke semono iku ora apa api-apian. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Tauhid. Walamu dalam fil-filaini dan filur iku lamu kosamin lan kosam. Waktu di Valentin Bang, apa fa'ilu rumah, apa fa'ile ikilah loro-lorone, apa walayah miluna, kalian fa'ile wali salina. Rupanya al-wawu-wawu, ini mas dewawu, wanunurofillah. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih, midada kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih, midada kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.